Suwe keamanan Karang Kajembel, moko wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong, kowe asa cerewet kowe. Nek ora wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ora siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padangane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Nek ngono wis pancen wani karo Begal Durna. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono Cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kajembel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kajembel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendra Malawa Pati Prabu Angling Darma. Ngedian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuwek sadulita lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Begal Durna, sing tak wedeni apamu? Wah, ayo, nek pancen kowe wani karo Begal Durna. Ora ning kene papan wong neter Kandegayan. Kowe iso ngalahke Begal Durna, bapakmu slamet ora lak boyong nang negara Astina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Paham ora kowe? Paham. Nah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tangan ayo. Nendi wong neter Kandegayan. Ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pampane wong neter Kandegayan? Ning jaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu jaba e. Ayo, neng Pratan Karang Kajembel. Ayo, tak jereke legane. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere ning Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Ngono. Nek ora ditandhingi sak penake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Wah, nek 100 kokean. Ha piye Pak Truk Ewangi, Truk? Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ngewangi. Reng ayo perang, Reng. Ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lha kowe ora omong, Truk. Kurawa 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Kowe sayang karo aku ra, Man? Nggih, kula tresna kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to? Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu ning taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu.
padha mati ana ta telu nek ra papat. Inggih. Blok sadune to. Lit. Ma. Den Ndara Gatotkaca. Siwa Semar iya. Taun sami nalikaning kawidadan niring sami kula prapaku ning Karang Kadempel. Kepareng aku ngaturake sembah pangabektiku kunjuk marang Siwana Yantaka. Ampun ngowahi adat. Kula niki namung batur, kula niki namung Panakawan. Kula niki namung kawula, sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ingkang abdipun Semar. Dosa napa sing ajeng kula sandhang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula Siwa Semar. Panjen kepara nyata lenggahing Siwana Yantaka ning padukuhan jejering Panakawan. Nanging saka panyawangi Gatotkaca Siwa Semar tan prabeda kaya pangijo pantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ing bakalan ndung kabagyan marang jagat saisine Siwana Yantaka. Nggih, pun. Mboten sah dibacut-bacutke. Nggih nek krungu anak-anak kula ndak saya lida kurang ajar kalih kula. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Den. Ya, Siwana Yantaka kaya wis ora kepenak. Prapaku ning padukuhan Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Nala Garing. Nala Garing tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripik. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus. Ya Nala Garing. Kaya ora kurang kepenak prapaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Den, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Panakawan Petruk. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Petruk kula pundi nggo jimat paripun dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Nyuwun pangapunten Ndara, kepareng ing abdipun Bagong ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripik dayana ing kasantosan. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Iya Bagong kaya ora kurang kepenak. Nun nggih. Dawa sami-sami Ndara. Sing dawa sami-sami apa niku? Tiba padha-padha ngono lho. Lah iya, nek wis ya wis ora sanggo dawa sami-sami. Dipun sekecakaken nggih Den. Iya Bagong kaya ora kurang kepenak. Nuwun sewu. Janur gunung kadingaren. Gajeke kula ora weruh pitike padha tarung, prenjake ora padha muni. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel, Gus? Napa enten pandangon saking Pandhawa? Napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi kepareng hamba Barana. Upami pancen rawuh enten Karang Kadempel diutus dening para Pandhawa. Ing abding Semar nandhang kelepatan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe selak ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus lelabuhan apa sing pun kula tindake menawi kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna upamiya menika wadi tumraping anak-anak kula awi kula dereke manjing sak lebeting griya pepanggihan catur netra lan adipun Semar Badranaya. Siwa Semar. Wonten dawuh Den. Panjen kepara nyata ingkang sepisan. Pratane Gatotkaca ana ing Karang Kadempel yakti dilek marang kawidadaning Siwana Yantaka lan para Panakawan kabeh. Matur nuwun. Dene dungkap angka loro. Ana wigating bakal ngaturake marang Siwana Yantaka. Wigatos sing pripun? Pratane Gatotkaca ning Karang Kadempel sayekti diutus dening para pepundhen Pandhawa. Nanjihake marang Siwana Yantaka Pusudakara telung candra pitung klungganing dina samengko iki Siwana Yantaka ora sowan marang Praja Ngamarta. Apa pancen Siwana Yantaka nedya merang kampuh jinggo tegese ora suwita marang negara Ngamarta? Apa pancen ana panyendhu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan penggalih Kakang Semar? Apa pancen ana panjaluk sarta gegayuhaning Kakang Nayantaka? Yen to pancen salah siji mau ana ingkang cocok
sarta ana ingkang gathuk kalawan pangrasaning Siwana Yantaka mara paringa dawuh marang Gatotkaca kabeh bakal ndaturake marang para Pandhawa. Siwa Semar Siwana Yantaka mugi keparenga paring kabar sarta paring dawuh kelawan Gatotkaca. Siwa Semar anjrah ingkang Puspita kasiling samirana mrip sekar kadung nas kandanya maweh raras retnaning dia blegegek ugek-ugek sadulita mel nuwun sewu Den nek sampeyan paring mangandikan salah sawijinipun apa sing mangendikake ana sing gathuk ana sing mathuk kalih atine Semar nyuwun pangapunten telung perkara sing mangendikake kala wau siji mawon boten wonten ingkang gathuk kaliyan ati kula. Siji napa kula ajeng mirang kampuh jingga medal saking pasuwitan negari Ngamarta krana kula telung candra menika boten sowan. Nuwun sewu lho Den. Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika. Tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Ngamarta, kula tansah sowan dhateng negari Ngamarta. Mergi nuwun sewu Blakasuta. Kula niku gandrung kalih para Pandhawa. Kula niku gandrung kesengsem kalih para Pandhawa. Ing ngatasé enten jaman kaya ngeten, lah kok tesih enten satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendong lali ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci ning bareng wis dadi satriya akeh-akeh padha menggo dalan. Lah niku nek Pandhawa mboten mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng saala alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watake angkara budine candala jer menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Merga isining donya menika mung merna loro, ala becik bener luput, sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar nggih. Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bungah, eneng bejo mesti eneng cilaka, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho Den.
Mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng. Lah caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakal duwe aten-aten sing becik, ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute, mesti kecipratan walane. Yo. Dadi kula suwita teng Ngamarta menika dereng kewengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan minangka dados abdining para Pandhawa. Ngoten. Mula kula ora sowan aja kok 3 sasi, setengah taun, gedene setahun, munggahe 10 taun. Niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar isih merdika. Sepisan angka 2 Semar ora sowan apa duwe gegayuhan. Nuwun sewu lho Den, kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula. Mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Napa sing kula gayo niku ya kula jumbuhke karo kekuatan kula. Kekuatan kula sak menten, gegayuhan kula ya aja nganti ngungkuli marang kekuatane Semar. Mengko ndak nubruk mrana mrene, ndak numbuk bentus ngudel bingung. Sing wekasane mboten kasembatan napa sing dijangka. Iya, nggih. Niku kula. Lah kula niki derajate ming batur, kula niki ming Panakawan. Kok arep duwe pengangkah sing dhuwur. Derajat kula Panakawan, derajat kula batur, pengangkah kula ya ming saukur karo derajating batur, ming saukur karo derajating Panakawan. Angka 2 pun kula jelaske. Sampeyan ngertos to? Yo, Siwa Semar aku ngerti. Syukur. Sing ganepi angka 3 panjenengan paring dawuh apa ana penggedikaning Pandhawa sing gawe kogel kagelan atine Semar. Saksuwene kula tepung kalih Pandhawa, saksuwene kula momong Pandhawa ngetutke Pandhawa wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti claprang. Ora ana sithik mawon ngendikane Pandhawa sing natoni atine Semar. Pandhawa niku pendak-pendak dawuh karo abdi niku mesti tembunge ngati-ati. Sak ora-orane nek kongkonan ora kaya kula niku dianggep wong cilik terus ditendang alor, ditendang idul nganggo swara sing ora pantes kongkonan karo sak ngisore. Ning mesti nganggo tembung njaluk tulung. Lah menika lho. Menika pun ditinggal. Enten donya niki mboten wonten sing nganggo tembung njaluk tulung. Rumangsa derajate dhuwur, rumangsa kongkonan sing derajat luwih ngisor terus ming waton dawuh sak kepenake dhewe. Tulung jupukna kae. Tulung jupukna kae. Ngeten menika tembung sing langkung prayogi. Langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung. Nek kowe sela aku tulungono. Barang ana kono kae gawanen mrene. Niku sing dijaluki tulung lega. Ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar arepa mangkat tengati tatu. Sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem, mesti kakean alasan. Nek mboten percaya mang praktekke. Iya. Niki kula matur napa anane lho Den. Napa sing kula aturke menika lahir lan batin. Ndara-ndara kula Pandhawa niku basane alus, tembunge kepenak tengati, tata kramane wutuh, unggah-ungguhe kebak. Mula sapa sing caket karo para Pandhawa mesti dadi alus bebudene, mesti dadi alus unggah-ungguhe, mesti dadi alus tata kramane. Teng jagat niku pun mboten wonten. Mula kula aturke wungsul wangsul. Donya niki wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara, wong-wong sing lelamisan, raine becik ning atine letek. Ning dereng karuan raine ala ning atine letek niku ya ora bakal nuwun sewu ampun digebyah-uyah. Mula aja sok kulino ngempukke watu ngatoske banyu, girilusi jalma tan kena kinira. Iya. Mangsawang bocahe niku raine kaya wong nakal, ning atine apik niku ya pirang-pirang. Kosok baline, atine alus raine ala niku ya ora sithik, raine niku becik ning atine letek gedhoani niku ya ora sithik. Mula Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati. Mula ati kalolati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa. Banjur besok kapan
Siwana Yantaka nggone bakal rawuh ning negara Ngamarta. Para Pandhawa ngenteni rawuhing Siwana Yantaka. Mengke riyen Den. Niki lelakon tesih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Kula nembe manekung nglawan dewa. Kula nembe mahasing asampun nglawan dewa. Ampun kleru lek kula mapake awak kula. Nek nganti kleru mengke ndak salah kedaden malah ngubar jagat saisine. Ning sing wigati mang tenggo mawon. Mang tunggu ku nek pun entuk Sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi? Niku anut karo atine Badranaya Ndara. Sidhem jroning pasewakan Padha tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama Sidhem madyaning palepatan padukaning Karang Kadempel nalika semanten tatas titis tetes pangandikaning Kelurahan Yantaka nadaning cipta tumanduk lawan Raden Gatotkaca parandene sedaya para kawula sak padukuhan tintrim tumungkuling kisma midhanget sabdaning Sang Pamong Agung Kelurahan Semar Badranaya pranyata sinebut pusaka ingkang bisa kandha jimat kang bisa ngucap nalika semanten nadyan gegodhongan teneng ngubah samirana dadono mambah kedadak gedher madyaning kawula padukuhan sami alok yen ana wanara kusika sita tegese wanara ingkang ngurusing pethak wonten minggah pendhaping padukuhan miyak kang samya sumewa nrepepeh pindha sata matarangan akare jingak kang samya mlat nomor kawula iki kanca piyak ana daya mikir dalu dalan tata trapsilanira ngecemaken astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta aduh
Gusti tingalono kekuk sak tulita. Kaget aku, tak kira karnaval. Karnaval apa, Pak? Lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ning padukuhan Karang Kadempel. Iki piye, Petro? Sik to, mbok dimatke sik to, Pak. Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh, Kiai. King menapa paduka supe dateng kula Kiai. Kok sik to, kowe iso guneman to? Saged. Toto jalma sak tataning jalma wantah. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen alah. Sariman. Oh, ngawur bapak iki. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cepeng pecotot aja. Nolo garing kelingan ora? Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho Pak, ning apa ya isih urip? Iya, apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula nyadipun Anoman Kiai, kula pun senggono. Kula pun mayangkara. Kiai Semar menapa tasih kemutan? Anoman tenan kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung. Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kiai Semar wilujeng ing Sambikala. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kiai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampanono ya Man. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Bener apa Pak? Anoman. Anoman Ula Garing. Waduh. Samet Man. Pangestunipun Kelurahan Ula Garing wilujeng bekti kula kunjuk ki Lurah. Iya tak tampa. Pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Prayogakna ya niki sampun boten kirang prayogi. Slamet Man Anoman. Kilurah Petro. Wilujeng Kilurah bekti kula kunjuk ya tak tampa. Pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Sapa karo kowe sing ngancani tekan kene? Kilurah Petro kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulih mboten mangertos lenggahipun Kilurah Petro kaliyan Kelurahan Ula Garing Kilurah Semar kula mboten mangertos. Mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Kilurah. Wah, jan. Wis do mati kabeh to, sampun. Kae munyuk sing raine wedhus Kapimindo. Kae ya wis mati. Sampun Kilurah. Terus munyuk sing buntute dawa banget. Nganti kaya tampar kae. Cacing kanil. Kae wis mati, sampun Kilurah. Terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kowe kaya umurmu dawa to, Man. Pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang Kilurah. Syukur. Prayogakna ya, Man. Wilujeng ing Sambikala mboten kirang prayogi Kilurah. Kowe slamet, Nyuk. Lho, kok. Mbok ya, Man, ngono apa kok Nyuk? Kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok ora ento. Pangestunipun Kilurah Bagong wilujeng. Kilurah Bagong to menika. Mbah, kula menika kangen dipun sebut Nyuk kaliyan panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kaliyan kula ya tetep Nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk dundang Nyuk aja nesu. Nek kowe dundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe dundang Nyuk ki jumbuh karo kahananmu. Inggih Kilurah. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng niring Sambikala. Syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Kilurah Bagong. Untumu ya jek wuto tasih. Ora ana sing protol. Mboten Kilurah.
Sehat berarti kowe aku wis entek, Man. Inggih, Bu, menawi panjenengan kirang olahraga. Wis le ora raga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakno ya, Man. Nggih, sampun mboten kirang prayogi iki Lurah Bagong. Senggono. Kula wonten dawuh iki Lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuhi dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat menika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging boten pinanggih kaliyan lenggahipun Ki Lurah Semar tumuntun kula tambuh-tambuh sangganing para kawula. Tumuntun sakmangke kawula paring pitedhah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kaliyan Ki Lurah Nayantaka. Iya. Ya pancen sapurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten ki Lurah. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugi andadosna ing ngawuningan. Sapengeripun Ki Lurah Semar saking negaring Pancawati, Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun anandang Sungkawa, anandang Rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumuntun satunggiling wanci dawuh kaliyan kula. Anoman mula padinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negaring Pancawati. Lamun ora keduga boyong kelawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidhal saking negari ing Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Pilenging saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jengandika parenga. Kula boyong wonten negaring Pancawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga. Menawi paduka Kyai Semar mboten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati. Tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Semareka den prayitna semuriris semuriris eko balik titiyoni kandayani trisanya purnama sasi dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggono dinampi nggih Ki Lurah Semar Badranaya dadak sakala mangke dumrajak tanpa harapan rawing Begawan Durna Sumamuna Kinapati Haris kene kanca kagiat kang samya mulat.
sadulita mel. Lho gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glotruk. Oh aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh gong. Wah wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis ta, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane ngelincipi carang papak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sapa ta? Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetani ye, engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketoke ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar ora takon ning Karang Kadempel niring Sambikala. Ya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh nala gareng gak tampa pangestu tampanono ya nala gareng. Kula pundhingga jimat paripe. Ndara Patih Sengkuni bekti kula iya nala gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Iya Petro tak tampa pangestu tampanono ya Petro. Nggih kula pundhingga jimat. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa. Pangestu tampanono. Kula pundhingga jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Najan kowe tak pandhak wae elek karo aku, ning gandeng kowe derajating kawula ngabati karo piyayi, tak tampa. Pangestuku tak manono ya Bagong. Nggih kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek. Durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek kok. Lah iya aku ya ngomong ngapanane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Premban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asring ing dadi napas sasat ing dados riwe wigatosipun enten apa rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi omruhanamu pratakon ing Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mung didhawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur ing kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton, kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina. Dadi pramtaku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane. Aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marata coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bali wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina. Dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kuwi bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kuwi.
Jare ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kuwi. Ning Negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang ati bosak kaya ngono tak ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda 8, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem momong marang Prasata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mengkono mula nek kowe gelem nek kowe kersa ayo tak boyong ning Negara Ngastina kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda kowe ning kono bakal disunggi-sunggi kaya aji sinungga-sungga kaya pusaka ora kok ming neng kene dadi Panakawan manganmu ora ajet kadangkala sedina ping 3 kadangkala sedina ping 5 kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning Negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok pitung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, monggo uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggo napa? Kowe yen gelem melu ana Negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja ming menyap-mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana Negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora diku ngadep karo sing gawe urip. Pun boten saking go. Petruk piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong ngodian ora. Suwe banget elekere to. Ayo. Iki ana kesempatan sugih. Ya Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir, Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandhang kirik. Oh ya wis rasah wae. Menungso e padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Premban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Ana poke began derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangayaning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya nek uripe adoh karo sing gawe urip niku sak dalan-dalan kesandung-sandung kesrimpet-srimpet ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat lakune ya kepenak ora bakal kesandung ora bakal kesrimpet kuwi mung penemune wong goblok penemune wong sing ora ngerti marang ilmu sing kandha sapa wong sugih wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip ming gumantung karo nggone ngrasake ning mesti adoh karo sing gawe urip jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong
bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone mboten sanganggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungso sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuta karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo donya ya tetep tuwaja ngene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1 ngoten dadi Semar emoh upama Semar niku urip nang alam padang kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng lahir kula bungah batin kula seneng kok kowe iso kandha lahirmu bungah monggo kowe sarwa kekurangan lahir niku mboten kok perkara bondo donya ngoten tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh ora duwe dhuwit ora duwe bondo brana picis ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya arepa sugih bondo donya duwe derajat pangkat nek ora srawung karo kiwa tengen ora srawung karo tangga teparo niku ngrasake melarat dhewe sak donya ngoten dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten ning kula ora nolak nek mengke kula wis entuk sasmita kudu menyang endi kula momong lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa kula ya ora bakal selak tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa ning aja dipeksa ampun dipeksa merga Semar menika merdika Semar yen aku ora meksa karo kowe tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan sing pripun gelem apa ora nek kula gelem tegese kowe tak boyone negara Ngastina nek kula mboten gelem apa kelakon kowe bakal tak rudo paripeksa mangke riyen pendhita kok brangasan to sampean pendhita kok muja karo mubal-babaling nepsu wong kula emoh kok mangpeksa nek emoh niku aja dipeksa adile pun enten dhewe-dhewe lelakon ki adile dilakoni penandang niku adile disandang wong nyilih adile nek disilihi nek ora disilihi nggih ampun wong ngajak adile nek dijak niku melu nek ora melu nggih ampun dipeksa aja meksa kamardikane wong urip saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe atine ora kena direh dening sapa wae anut karo krenteking ati ora sakokean bebanget ora sakokean gunung tanpa guna wase kowe gelem melu apa ora nek ora gelem melu marang Bakalan Durna ngerti ya yen to Karang Kadempel iki wis akeh pangane para sata Kurawa Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya Bagong arep ngopo kowe kowe aja gawe perkara kowe aja gawe masalah iki dirembug sing apik-apik kena wae sik kowe meneng sik Mar iki perkaraku Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marai emosiku memuncak Durna muni piye nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina Kurawa diketapke bumi angus Karang Kadempel Pak aku iki ketua pemuda Karang Kadempel terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda aku termasuk sing tanggung jawab nek Durna wis muni kaya ngono kuwi masalahe ora karo kowe tok ning masalahe termasuk karo aku lah kowe arep ngopo sampean meneng iki tandangane jagung bakarane tanggung perkarane sakarepmu sangarepku ya sangarepku do meneng sik aku tak omong sik rasa do teng brengok iya Dul lho ora basa karo aku sampeyan sing malah ora kepenak omongane lho aku muni apa sing terakhir mau sampean muni pripun nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina negara utuh Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki tembungku sing endi
Rumangsamu apa anggapmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel ki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampungke karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Limas Karang Kadempel. Iya aku nek ra tuku rokok sik. Sembune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, moko wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe rasa cerewet kowe. Nek ora wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ora siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat ning nggondupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, kowe ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Ning ngono wis pancen wani karo Bakal Durna. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono Cetha Bagong sing meparangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal meparangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso meparangi karo kowe kejaba namung Nalendra Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saking edian. Cah nek wis muni ngono kuwi ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuwek sadulita lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Bakal Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo, nek pancen kowe wani karo Bakal Durna. Ora ning kene papan wong neter kanthi jayan. Kowe iso ngalahke Bakal Durna, bapakmu slamet ora lak boyo nang negara Astina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mboyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo e. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandhani ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Hah? Paham ora kowe? Paham. Nah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tangan ayo. Nendi wong neter kadegayan ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pampane wong neter kadegayan? Ning njaba. Ayo. Kowe mesti metu njaba e. Ayo neng Pratan Karang Kadempel ayo tak jerake kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere ning Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Heeh. Nek ora ditandhingi sak penake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar. Nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Wah, nek 100 kokean. Ha piye Pak Truk wangi Truk? Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ngewangi. Reng ayo perang Reng. Ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lha ora omong Truk.
Kurawa 100 to 100. Waduh cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandang ana dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Kowe sayang karo aku ra, Man? Nggih, kula tresna kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu ning taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda karo kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane 3. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi iki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Ora njarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih. Ora merek-mereke krokodil. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandang para sata Kurawa dumugi negari Poncowati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat Man. Nggih, ngestakaken dawuh. Kelurahan Semar kula badhe mbelani Lurah Bagong menawi para Kurawa badhe damel geger Karang Kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggono. Sing ati-ati ya. Anoman nggih ngestakaken dawuh. Jaluk kanthi banget anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur Pak. Wan Anoman perang aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya udah. Ini jagake Anoman lho, Gong. Anoman ki ampun lho, Truk. Gembong mangleawan iso apa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho, petunganmu saka ngendi iso karo Kurawa? Anoman ki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka ijen. Ngono, mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman ki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkih awake, suda kekuatane. Nek nganti Anoman kalah, Kurawa goleki kowe. Mbok sing apik terus nek omongi. Wah, deg-degi aku to kowe. Ora ngedeg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa Tru? Planning ke depan. Maksudnya planning, yo di pikiran ke depane iki piye, duwe gegayuhan to rencanane iki piye ngono. Ngene nganti Anoman kalah kowe sing tumandang. Oke. Tak lakonane, tak labuhi pati, Pak. Rasa kuwatir wis. Nang nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing methuke. Ora usah kuwatir, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono kuwi sing tak arepake. Karang Kadempel iki bumi wutah getihmu.
Iki papan panggonamu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkeng iso ngidak-idak Karang Kadempel. Siap. Aja kok ming lara, nek perlu mati tok wujudi. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Ya anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki sane ming mongan mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Nah ya wis njaluk kerokan di sing njaluk paramet di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ayo wis ben karang yo gareng ki ringkih kok ya. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Petro nom-noman Karang Kadempel dilumpukke ora usah melu-melu ndamel kesempyo ing aradan. Men dirampungi karo Bagong. Nggih nggih, ngestakaken jebau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten griya, Pak. Iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni ndoro Gatotkaca. Lah rak ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petro karawitan Karang Kadempel wis samarta ing gati sawijining diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setyatuhu. Oh, tuh. Setyatuhu dengkulmu mlocot kuwi ora. Durung mulai rimbane kok Setyatuhu. Santi Mulya. Santi Mulya, Tru. Buka bunang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo. Tolele. Ndolo lek. Ya monggo ya. Karo kene iki Bapak yo.